Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim. وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد تمتم برعليم برمقلا ستيل أتوكي بمرس يأسن يماتين برواكلان برقس برم إخوان أخوات ينقلور ماتي سوسي كون جمع رياضة langkung rumiyin monggo sarang-sarang aturaken syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dzahir lan ugi batin ingkang insyaallah wujud syukur kula panjenengan kanthi alat taat dipun amin amin wujud syukur kula wau netepi taat wasilah kula panjenengan ing dalem nindakaken manaket niki nandani utawi ngalamati wujude wong sing demen didemeni demen maring wong sing didemeni Allah niki mboten saben wong mboten saben tiyang sebab para ahli ilmu hakikat ya sing jenenge ilmu hakikat niku perkara ilmu yang diberikan sing maqame niku mboten nganggo akal biasa sebab tingkah lakune wis direksa dening Allah dudu sebab rasul dudu sebab napa wong maqam hakikat niku wis ora lan mutahara lisyayatini ora iso mlebu sebab dene oleh jagane setan mau dirajeki dening Allah wong sing dijaga dening Allah setan ora mampu la mudkhala lisyayatin artine pun mboten wong sing makom hakikat dan niki ngendikane Allahu azza wa jalla yuhibbul muttaqinal muhsinin as-sabirin Allah demen ya mari wong sing takwa wong sing muksin lan wong sing sabar perkara telu niku pahami kula panjenengan supaya diakoni sing sabar niku sabar ala to'ah sabar tapi nekane to'ah senajan kaya apa sibuke urusan dunia tetap yang mana to'at milih to'ate ini arane wong sing sobar ala to'at sobar alal musibah sabar nalika oleh ujian coba jadi ujian kabeh hakikate ning Allah sebab wong sing diuji niku maring manusa werna loro wong sing diuji sebab wong mau iman lan ugi wong sing oleh ngaku iman dipraktekna taat alladzina amanu wa kanu yattaqun wong mau iman banjur wong mau takwa nah niku lah wong sing oleh sebab sabar ala taat sabar ala bala dicoba sebab cobane Allah maring wong sing iman lan takwa beda ayo niku dadi aja nganti ngomong lah wong supaya berdina ya loro dhuwite angel aja ngomong kaya luwe niki wong ora duwe ilmu bodoh tapi ngomong rusak tauhid sebab apa Quran niku wis memberikan penjelasan wong sing iman tole taat diuji ora kula panjenengan yen ujiane maring wong mukmin sing oleh wong mukmin wong apa beda enteng
Tapi yang kaya Rasul, orang ahli hakikat, lebih berat ujiannya. Jadi ukurannya ujiannya Allah tergantung nilai kualitas yang iman kalau takwane. Mulanya yang panunggah makom tingkatannya wong sing diangkat dari Allah mutakin, ini ujiannya makin berat. Wa ma romaita idh romaita walakinna la romah wa liyubliyal mu'minina minhu balaan hasanah. Ayat itu oleh Gusti Allah muji maring wong sing ana imane kowe ora kaya oleh main muji nek karo wong sing ahli maksiat. Yen wong ahli mukmin iman tolitokan ujiane cobane bala Allah maring wong mau kowe pancen angkat derajat. Amin. Sampai jadi tentara panunggah pangkat mesti conteng-conteng raine. Tapi yang masih conteng-conteng sampai yang masih ditutup tentara wong edan bener boten? Iya. Kue gambaran akal boleh dikutuk penjenengan ada si jinabi diuji sakit malaikat teka sampai jaluk waras tak jaluk nang supaya enak enak jadi wong sakit kok oh ya niku nabi niku sampai yang ditutup nabi yang jaluk waras. Tapi minimal, minimal sabar. Oh, tapi sadure wong sabar ora seneng. Sebab do mana jasuwe-suwe Gusti kowe wong sabar tapi ora seneng. Kayaknya mbok beli sih. Nah, iya. Tapi sing apik ya kowe iki minimal sabar. Ayo. Tapi harus alhamdulillah wen momet wis bisa. Oh, alhamdulillah tawrik duit. Niki wong ora ngajeni motorik kok. Alhamdulillah yo waras. Ya wong waras kok alhamdulillah gampang temen. Ya kok alhamdulillah wong waras kok sembayange kenteng tahajude kenteng wis kaya kowe. Ya cuma alhamdulillah nalillah ya. Mulane beda. Nak ajaran tariqah untuk melaksanakan perubahan ing dalam memahami ilmu ini. Sak bener-bener wong sing aku iman sing kaya apa lan iki. Bersyukur. Aja ngomongnya dudu kiai lho. Wong kiai wis ora lebi tolong ketutup pirang-pirang kok. Nganggo akal terus sih. Lho yo iku. Lah mulane niki awale kula aturaken syukur kita maring Gusti Allah wujud ala to'ah niki. Mugi-mugi Allah Ta'ala meningkatkan makomai kurban yang dalam oleh syukur orang menyukuri yang dalam wujudnya warasnya tok tapi sakitnya juga disyukuri yang kepengen orang sakit apa? Setan orang tahu sakit ya, sehingga sakit kalau menungsa tok wis deku. Nah, setan gue tahu sumeng mau mata pemaning sardina. Saya detik beri tahu umat setan. Memang harus digawe kaya. Mau bedanya menungsa digawe sakit wau wenaloro. Sakit sebabnya oleh kula panjenengan ujian ya. Mari wong paningkat makome tingkat imane. Nah, nomor siji niku ujian oleh kula panjenengan pantiampura dosane. Mulane loro-lorone diraya kabeh ya diampura muga derajat kaya kowe. Allahumma amin. Lah nek aja dipahami ning wong sakit to, sing lagi nggo waras, sing lagi diuji. Ya niku lagi seluruh duite ya di aja dianggap mene wong seluruh duit angel. Sing lagi lurpet gampang rezeki nek gampang ki diuji ngoten pri. Pada perkara wong waras, waras juga diuji kaya niku. Nah, niki insyaallah mugi-mugi loro-lorone kula panjenengan mugi-mugi manfaate dadosaken oleh Allah Taala makom kula panjenengan diaku innaha wa ibadi. Ilo kawulane ingsun sing wis kepilih apa be wujude sebab ngaku nang Allah mau. Wong sifat guru ni al-kurku janjine Allah kaya niku.
kembali apapun yang terjadi, yang dirasakan hidup, kita kembali ke hadirat Allah. Lagi ada makna parkurune. Ya niku, wujude wong elek orang ngucap kalimat tauhid tok, tapi praktek amaliae. Ya niku, orang yang selalu kembali kejadian kehidupannya kepada Allah, nikilah sing kembali. Orang tangga itu nganggo akal orang balik maring Allah, kayak mau sakit balik maring Allah. Mulanya niki, ya niku lah sehingga loro-loro rebutan yang tentunan nih penjenengan merayap perkara loro. Unsur kebelasannya Allah, nggo siapapun orangnya maksiat juga dimelasi Allah. Aja dianggap maning sing sakit wong sing sembayang tok. Ya. Sakite wong sembayang karo sakite wong sing ora taat niku beda. Samono ka warase wong taat karo warase wong sing maksiat. Ya. Berarti warase nggo maksiat. Beda. Lah sampeyan nah kelo lho. Lah niku sing pun sebab Ar-Rahim. Dadi faktor unsur umum oleh faktor khusus yaulas asya Allah maring wong sing iman tolito lagi kebelasan dadi dirayah kabeh rejekine oleh berangkat loro dikir ya dipare loro dikir beya panjenengan diwehi rejeki mulane yang kebodohan muncul setan musik lah wong pae ora yen oleh duit kok iya. Jadi yang panjenengan tole dikir-dikir sama nole duit rezeki ini kabeh niku beda karo sing oleh duit orang wong dikir oleh duit batine wong sing ora dikir sih sasa miki omong ngendikane Allah fat kurune sabalike yen ora eling maring sing gawe rezeki kul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdiru lahu. Jadi ngendikane nang Quran, kul ngucap sira Muhammad, inna rabbi satu ne pangeran ingsun. Jare Gusti Allah ning kanjeng Nabi, ucapno sira Muhammad, mari wong-wong Mekah. Kul inna rabbi yabsutu rizqa satu ne pangerane ingsun yaiku Allah sing gampang nak. Ya yabsutu rizqa li man yasha'u wa yaqdiru lahu lan sing rupek nak. Gampang nak karo rupek nak niku Allah. Bahwa khairul rezekin sebaik-baik pemberi rezeki ada Allah. Mulanya niku galuri ayat niku. Wisyamur goyok niku berkahi. Berkahi. Duitnya orang depan tepi. Sing dimiliki kulo panjenengan malah nyurung go marak maring Allah. Mau ngetikane terkurang. Bahwa khairul rezekin kue maring siapa? Maring wong sing takwa. Jadi wong tu, agar wong takwa bagus rezeki ne, alias digampang. Primer kunci ne, wama afak tu kejadian bahwa yokli purusa bosin paring infak mewah ni tu kena loro, mewah akan benda kalau mewah akan ilmu. Sedangkan wong paring ilmu berlipat sebab apa? Wong si dijenenge wong apa babi? Dia jaga ilmu. Niku orang cukup menengang gol duit. Bawa angkat tunggu syek-syek. Niku lah wahyu. Si jeneng kau lemah rufun sadawa. Jadi orang sedekah itu duit tu. Ucapan bagus ngejar kebagusan. Niku sedekah. Mulanya yang mengucap la ilaha illallah kau bagus beli. Sedekah sampai tim sewu sedekah pirang juta. Wes kita kan kenteng ya. Kau mikir dulu ayatnya wa ma'afaktum. Lah kau penjengah dikir kau pada karo wong sing oleh bandane niku bagian oleh kula kewajiban diinfakna. Tapi ucapan la ilallah ucapan bagus kau lum ma'rufun sedekah. Ucapan apik niku sedekah. Berarti pilih baik ucapan sing kula pang apik. Wah, mboten enten welakane. Mulanya buat dah kiri dalam kafir, buat dah kiri di harga jauh mampir ajaran adiba. Langan kau waktu nalika eling dikiri maling Allah akeh ajaran Allah janji panen pahala ganjaran upah. Ajaran adiba bayaran sing luwi larang luwi apa? Wah, wis
dadi wong pikir baik. Sabarike yang sungkan. Primen. Qur'ane wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dunka. Wa man lan sapa wae a'rada kan enggan wegah ora gelem sungkan males padha niku makane. Sungkan lho gedhe-gedhe apa. Eling maring Allah kok kaya niku kelakuane. Ma'isyatan ma'isyah niku penguripan kasat luru duwite. Gongga maknane rupek. Mulane sampe aja ning dukun Quran wis ana yen kepengin ora rupek. Percuma mlayu dukun wong dukune pe butuh kok. Jaluk maring Allah sing ora tau butuh. Jaluke mbambi ya sakit ning temen kok digere kentung aja mulane aja tudang-tudung. Kok diwen sampe lan jaluke mang juta. Bodoh sampe. Aja tudang-tudung. Sebab Allah mau wadah kena pasir wadah kena ada uang lanang kau wadah sing dikiri akeh wadah kena roti ada lan isun Allah janji lahu maring uang lanang lan uang wadah sing dikiri akeh maafir ajaran maafir diampuna diampura ya diampura maafir Allah ajaran azima bayaran sing gede orang anak itu amin. Dan mulanya wasilai kulupan kecuali ibadah dikira dan janji penjenengan wis anak amal ya sing formal. Wah ini gimana man formal kalau maksud nopo diguru akan sing silai guru niku nganti tekan kanjeng Nabi untung wacane saking Allah niku ijazah wis lengkap tunggal kula ngyakini niku wau ketika Abah memberi penjelasan. Oh iya, sebab anak hal-hal sing nanggolo kadang-kadang otak biasa. Iya ya apa bisa kaya apa ya preman. Lah niku kayong beru, kretege gula. Niku dikenana. Ayo Allah. Mulane niku lupa sampai lupa ganjaran sing ora etang etung ya Allah. Namanya betul kalau wong tak paling-paling enak waktu sih setengah hari kalau sadina beda beli. Ya. Jen mulane insya Allah. Mugi-mugi nek kepengin ilang dirupakaken kasabe uripe niku dikir aja disu aja dibatesi aya aja ngitung-ngitung mugi-mugi Allah paling inayah Allah amin Allahumma bika wamitaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa sallam.